impi sayang sira kang natone nolong sesotyaku wong ayu omong sira nimas pratelake katresnan nedya bakal urip bebarengan sayang gandamu kang arum wangi antokan setyang jati upayane teton balenjani hiwang Sondro silanci rati mendong pada diputi cahyane aku sira kebujananiku Keputan salam lami lelem wane pilakeni iman rindu rasa sesra sun kono saiki bos bisa kotro Upaya
Nggih. Setunggal sambutan saking wakil keluarga. Wekdal saha papan kula sumegakaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ingkang kinurmatan para tamu ingkang rawuh sederek sedaya, kanca-kanca sedaya, monggo-monggo sareng-sareng kita tansah nginggahkan raos puja puji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Boten kesupen sholawat sarta salam tansah kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Yakum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun sewu kepareng matur kawula minangka suluh saking Sohibul Hajjah injih menika Bapak Eko Saryono saha Ibu Miftahul Hasanah kepareng matur dhateng panjenengan sedaya. Ingkang sepindah keluarga ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya kalebetaken minangka amalan soleh pikantuk ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih saking keluarga nyuwun pangapunten ing mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya wonten kekhilafan saha kekiranganipun. Salajengipun keluarga ugi matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung sehingga kaleksanan acara wonten ing dalu menika. Wontene hajat saha tujuanipun panjenengan Bapak Eko Saryono saha Ibu Miftahul Hasanah nglairaken raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten sampun hitanaken putra ingkang asma Muhammad Zahran Miko Saputra. Nyuwun pandonga dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi putra ingkang sampun hitanaken kala wingi dados putra ingkang soleh migunani tumrap agama saha nusa bangsa lan dados lare ingkang saged mikul dur mendem juru. Mekaten atur minangka saking keluarga sugeng mirsani kesenian Loka Jaya saking Kedungombo Candi Rejo Borobudur ngantos paripurna. Nyuwun pangandunga sepindah malih mugi-mugi adik Muhammad Zahran Miko Saputra enggal paringi pulih kados wau. Walihadihi niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kirang langkungipun anggen kawula matur nyuwun pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loka Jaya sami atur pambagya dumateng para rawuh sedaya. Matur nuwun sanget ing rawuhnya rawuh ing dalu menika. Mugi Allah ingkang Maha Kuwasa karasa paring nugraha para putra para pambagya nyuwun ing para bapak sedaya. Pikir lan tenaga
Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugroho. Kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban nderek dawuh ingkang maha rahman sampun kasebut ing dalam Al-Qur'an. Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran. Para putih atur bangga nuwun nek para bapak sedaya padha berpikir lan tenaga serta batu kewajiraga. Gusti Allah ingkang kuwasa kersa paring widodo. Kita sesuwun dumateng pangeran saged netepi kewajiban nderek dawuh Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an. Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening pangeran. Padang rembulan ning pelataran saya nggugat ati kang kasmaran. Wanci wis wengi sansaya sepi saya gegawa suwung ing ati. Liwat angin sore ditimbang meningati pangapurane urung bisa nemoni. Tak suwun sirane jangan sabar ngenteni percaya saya aku ra bakal balik. Aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu. Padang rembulan ing pelataran saya buka hati kang kasmaran. Jiwis wengi sing saya sepi saya ketua sungai ati. Tak suwun slirane tetap sadar ngenteni percaya sayang aku ra bakal bali. Aku kangen sliramu aku pingin ketemu. Padang rembulan ning pelataran saya buka hati kang kasmaran. Jiwis wengi dan saya sepi saya kebawa suwung hati. Kanggo sliramu sing tak tresnani. Sri Kandi Lokajaya
sing rupane Allah aja awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara malam ini. Milawan mriki kula sowan mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu arah-arah kagone hiburan supaya tegas sarta bisa aman. Ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda tancap rupa kewan melu perayaan supaya ner bisa itu karo macan mila para rawuh kakung saha putri kersa mreksani rupa ameteni kakak sampun cekak lelakon kawula menawi lepat nyuwun kenging banget somo. Ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso